Kakung sareng ya. Selendang biru. Piye Mbak Bika? Pengrawit-pengrawit duwe solaras nom-nom nggih. Nggih. Ah nggih. Wong tuwek sithik kula pateni kok dadi. Sing kare maring sing nom-nom. Ha iya, pateni sengkonone mung karek Bagas Warase. Ya, ya. Monggo Mbak Bika, dilanjutke Mbak Bika. Tetap ana janjimu Mbak Bika. Halo. Di sana kalau nyinden juga pakai jilbab seperti itu ya? Mboten, Mboten? nggih sanggul. Mboten maksudnya njobone dikasih jilbab mboten? Nggih. Nah, tetap sanggulan tapi pakai jilbab ya? Nggih. Iya, itu luar biasa. Dhisik ya awake dhewe ya sindene ya nganggo ngono kuwi no. Oh, ngono. Ya. Iya. Iki luar biasa iki sindene nganggo jilbab. Saya Mbak Bika iki lek disawang imane kuat. Heeh. Amin. Disawang wajahe iki lek wajah sing apa jenenge? Wajah yang cerah iki tidak banyak dosa. Oh, ngono. Oh, ngono. Kuwi lek karo wis ngerti ndi haram ndi halal. Ngibadahe kuat, salate ya tekun, ki mau wis ngisaan ya aku roh. Sesuk-esuk mendhi subuhan sing gol wong lanang ngono astagfirullahaladzim. Ya Allah, kula dosa. Mbak Wika, di tangane dicekel wong lanang ngono Gusti Allah, kula dosa. Astagfirullahaladzim. Bar dikeloni meneng ae. Ayo dikeloni bapake kok lah iya. Iya. Monggo dipun tembangaken. Ya. Kami. Ya. Selendang biru. Selendang. Selendang biru. Hati. Ya. Meratakan batin setiapmu. Kakung suara gede. Iya. Malah kayak gendruwo. Ya, ini Mbak Wika, tolong ya. Ini kalau dimasukkan ke eling-eling Banyumasan, bisa ya? Lengger, eling-eling Banyumasan, bisa nggak? Sakit melengger. Betul, maksudnya tembangnya aja bisa? Tembangnya nggih. Sakit nggih? Itu karena yang ngendang Jaipong itu juga dari barat.